Cokro Laras nuwun ingkang kathah kula aturaken dumateng keluarga besar Bopo Nur Rafiq ingkang sampun derek kersa nimbali Cokro Laras paring atur panglipur pasugodo tembang-tembang campur sari samangke katur sedaya para masyarakat keluarga besar Sowan Kidul Sukosono nggih ugi matur sembah nuwun ing siang punika kerjasamanipun saking Limnas Desa Sukosono matur sembah nuwun ingkang kathah saking Satuan Keamanan matur sembah nuwun tanpa upami ing wekdal siang punika sumrambahipun katur sedaya para tamu undangan ingkang sampun sinarengan Cokro Laras ing siang punika sumangga dipun rahapi pasugata ingkang sampun sumadya wonten ing kasugengan siang punika. Nggih nggih. Angka pisan Widyawati utawa Swarawati ingkang badhe nderek mangayu bagya ing ngarsa panjenengan sami. Panjenenganipun Nimas Ayu Dwi. Dwi sapa iki? Tak delok asline mesti ngamuk iki lho. Monggo Nimas Ayu Koturi jengkar saking Sasno Pananggahan ya. Awakmu hati-hati aja rene-rene sithik lho. Kenging napa, Mas? Ini ada blowokan di sana. Oh, blowokan. Iya. Heeh. Dwi. Dalem. Pun aturi katur sedaya para warga masyarakat Sukosono. Terkhususipun katur dumateng Bapak Nur Rafiq. Iki ana perangan loro, Nduk. Napa, Mas? Pertama yaiku Pembukaan. acara Kitan. Kitan. Panjenenganipun Adimas Revan Ardiansyah Rafiq. Kaping kalihipun syukuran kelahiran Adimas Sailendra Aryan Rafiq. Iki keluarga besar Bopo Nur Rafiq. Penak ya, Mas. Dadi mburine ana Rafiqe kabeh. Ngene iki ya jenenge acara ngirit. Kok iso? Lah ya ngirit to acara siji kok dadi loro. Acara loro dadi siji ngono kok wolak-walik iki omonganmu iki piye? Nggih. Ngaturaken sugeng siang Bapak Ibu sedaya para tamu undangan khususipun warga Sukosono nggih. Awakmu lho kok kaya wong matun. Urung apa-apa wis keringetan ngono. Oh, hari ini sangat hot pokoknya. Saking panteng karo sengengene ya Wi ya. Dwi pun aturipun apa, Bu? Nah, Cahayu. Nggih, ninggal katresnan nggih, Mas. Ninggal katresnan. Katur dumateng sedaya para warga masyarakat Sowan Kidul Sukosono. Terkhususipun katur dumateng Bapak Nur Rafiq. Sareng Dwi sapa jenengmu? Aku. Tak tambahi apa ngono lho. Anyari go aja kok sing lawas. Aku ki manutan ngene kok. Manutan ya. Jarang Dwi Cokro Laras. Dwi solehat ngono lho, Mas. Oh ya wis ora apa-apa sing penting hot apa ora sing penting dina iki panas tenan wi. Ya. Oke, matur suwun kerjasama Javas Audio.
Yovas Audio, OP Production. Nangis sajrone ati Pokoknya Yahud tenan lah karo kowe iki aku iki. Ya, matur sembah nuwun Dwi. Kalau wau sampun dipun aturaken.